Aduh. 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 Nyawa gue. Runtuh lho, Beh. Awakmu jan, Beh. Tak tangani ya. Ya, tabaran gelene tombo ngono. Aduh. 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 Dah bapak, lagi jane nggo petel karo tang ya apa? Ini weteng tuh. Bakmu iki bek iki ora mari malah lara kabeh iki jan ra genah untune lara gawane tang karo petel. Ben mari. Ben mari patakmu iki wah gak. Wong gak.